Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, jadi ceritanya mengiki. Jadi ceritanya mengiki aku ngejak Iwan lho. Iwan Kumis. Halo. Karena aku rencana mau nganu. Mau apa? Mau nongkrong sama ciwi-ciwi. Ciwi-ciwi ini lorowan. Loro. Pas ya? Pas. Satu-satu. Satu-satu. Lagi teko. Ya sing manuk engko ya ben ngono. Aku lah karo bakul. Kok nusul barang ini apa to? Ganggu. Gedhe iki karo bakul. Harusnya dhewe wis menyadari lho, dari segi usia lho. Iki lho khusus ABG to. Khusus cah sekolah lagi lulus alumni alumni 2023. Iya, lagi lulus. Iki lho, reunian anak 2000-an. Lah iki lho 80-an. Lagi iki masa injury time lagi karo bal-balan lho, San. Wek lo nyapa nusul tak takoki. Lah iya nusul. Karek badan to. Wek kok terus gandengan karo sapa? Soale cameke kur jame. Bakule, bakule. Wong kok melu wae. Nek wis sepuh nang omah anu lho. Iki soalnya kan alumni SDN Kena Ngarjo 2 to, Ret. SD 3, SD 1 yo e. Iki kan kegiatane nongkrong bar ulangan. Bar ulangan. Iki nek cacah penap. Nek cacah bahas ulangan nek ku arep bahas sapa? Cacah mbok jabas maju ora ngerti kok. Yo, masa mbok jabas rego jagung. Jadi wong kok melu. Aku bisa menyadari ya Bang Ejani ya nek kok ora iki. Ya Allah, apa salahku ya Allah. Wis anyar ya sih, Bang. Gak minggu aku digondol. Wong arep dinggol malah digondol ya. Aku di triple. Ya nek goyange ora nek jare aku saiki nek nyekeli ngene iki 5 menit wis keju tanganku. Wede. Itu HP anyar ya, Bang. HP anyar ta? Tidak disangka lho. Eh? Yo HP anyar. Bayar pindro. Sedino pengen telu kok yang bebat besok awan sore. Kayak ewang, we nyapa tak kok melu ya. Wong kayak kormoto iki ben, we oh yo nyadar we kok dunia oh yo ki mesti metu karo cewek. Kau iso nusul lo kan ngater nawang lo. Aku tuh kau aneh, esai aku tak belum mulai. Si buntel ya. Nih pesan apa? Aku es pesan karo Iwan ki jus alpukat lo. Waduh, nolak murah. Jo, jo, nolak nih waduh. Sebelum murah. Yo, paling enggak si Sri ya. Bangetan ya. Mak, sing ne murah e. Si Sri enak ora to? Keju aku. Pop es kan rong setengah pop es coba. Kamu wis kuwe. Gas anu gene omah e. Yo kudu di gene omah. Ngono dicam dhewe. Dicam dhewe. Ngono lho. Lah iki cek nang ngenteni anu lho. Jajal kok pok nek wis ketemu iki bahas pelajaran terus iku rungokne jajal. Jajal rungokno. Ngene kok nyambung ora? Kok iso melu. Amor mujek sik ngono. Ki muji dibatu ki. Lah nek golongane cewek lho dijak bahas porang bani juga ngerti. Yo ora ngerti porang terus madu. Bawon iki ora ngerti. Rambutnya dirapekno tuh nek ketemu cewek. Syukur ya mas. Kulino. Syukur ya sesok. Syukur ya ya. Yo tak konten ya. Oke ya. Kulino nih king of kabus. Jadi orang ketok rambut model model kira ketok. Iya jadi emang tak kayak ide loh. Kayak sensor. Jadi habis itu kabut wan wes wes untuk gil level tulis ono pendakian gunung kelut itu kan HP mu kabut itu karek modal ketua itu kok kan gak kelut bang kabut kok itu karena sebuah bus ngangin nek gedung ah. Nek karo cewek rokok aja warung kopi. Tapi nek karo kopi. Kopi malah udan iki kok mendung iki malam. Sing rodok nganu. Heeh. Sing sing rodok kelas lah. Dadi cewek iki ngerti. Yo. Rokok kelas. Tak dol ge bahasa esuk. Dulu kan warung kopi lho. Kuwi ning jendhi anu kuning kok. Nganu rek. Mau enggak mau cewek sekarang menilai cewek mesti sangka rokok asik. Heeh. Yo to. Karena cacau. rokok itu mencerminkan pekerjaan. Tenan kira coy. Rokok itu mencerminkan pekerjaan seorang laki. Lagi iki rego rokok ya wong edan lho. Lha kok gak rokok ya? Aku gak rokok, kok gak rokok. Lha kok gandang tapi anu, apa iki? Anu, fashion wong, fashion dulu wong fashion lho, setir lho kota. Kok rata ya dulu ada tulisan tukang rusak. Tukang rusak lho klambine. Tukang rusak. Tukang rusak lho. Sok-sok nek kudu modal SC apa Mila. Sampurna sampurna milo kok SC. Yo. Yo wis lur nunggu anu. Cek nunggu. Nunggu ciwine, Bro. Ciwine. Nah, sudah datang, Bro. Iki adalah reoni baru ulangan ya, Pak. Ulangan jadi kita mengadakan reoni. Reoni karo ciwi-ciwi iki. Padahal iki reoni tahun 2000-an, Bro. Kok cah 80-an kok melu. Lah ya cah 80-an kok melu piye? Waalaikumsalam, Uti. Iya, Mas. Mas.
Mas Koret. Iki lo kok melu ya toh Put? Cah lo iki lo. Sapa? Iki lo. Kowe iki ki anyar HP-ne. Iya, dikek wong. Ndang pesen no? Pesen apa weh? Jus apa? Eh? Nek gak ngopi berarti padha korek iki gak gelem langsung. Heeh, iso ora pesen apa korek iki. Tak bayari, Kacane guyon gak duwe duit. Aku gak siap iki wong sangu sandalku ngene lho. Ayo disepil sangune yo, wali ora. Sepil sangu. Ya wis tak omongi ret iki alumni cah 2000-an ret. Aku iki sing 90-an kok melo aku. Loh, aku yo 90-an. Gak 80-an. 80 iku. 80 kok oleh melu. Iki kan menghilangkan penat habis ulangan ngono lho. Semelu malan. Oh, alah. Jarine Pak ngene. Kowe kok ora semangat to dislep koret lho iki. Malah ngono. Aja ngantek, aja ngantek no ya. Kula wis kemlindi kanu. Wis ya. Wong. Wis kemlindi cacah di ngenek no. Amit nyuwun sewu kula badhe koret badhe lewat ngono ae cacah dinyeki PI anggun arek salib kabeh. Mosok to, Bang? Iya. Asli lentro iku yo kesalib iku. Iya. Wis ora rene iku. 1700 suwe. Lah niku wis sak ngono iku. Wis sak ngono. Wis gak iso nambah nek. Iso nek. Utang jus aku kan. Nek ra kowe dicacah utang. Lah ora usah larang-larang kok. Nah ini menuju 3000 WD. Omar tuh speed ya. Omar speed dia tau maksudmu? Kecepatan nih karena boy. Kekuatan. Malah ada putrinya apa? Ada napinya apa tuh? Rene lo, lanangin yang kayak ini malah kelat ya. Oh aku sang ada iki lo, kan mas kerat bisa. Urara nak dikarpi. Yo iku mau lur aku ki wis bar ki ngantek tokone tutup lho. Aku mau bar live karo ki ning channel Blorong Family, bar live karo Cacah Iwan, Koret, Novi, Putri. Ki piye wae mulih dhewe apa diterno Koret? Aku wani. Wani dhewe, gak dikawal. Nang antare gak opo, ora dongo montor. Aku tapi nampak montor sik mlayu. Ora apa-apa iki konten apik lho, rek. Gelem rekam kok mburi karo mlayu. Aduh kowe. Gak. Dewi kok aku yakin 10.000 lho kowe. Sik delok tenan jajal ora apa-apa. Ora apa-apa demi konten kok. Wi, wi rong eneng lho, Bang ya. Bung eneng. Anterin cewek tapi sambil lari. Aduh. 10.000 viewer lho bro. Akeh lho wi. 10.000 viewer. Tenan aku jamin 10.000 nek kowe gelem. Viewer apa? Viewer. Report masal. Kok report masal? Ki are ning ndi wi? Mantuk. Mantuk. Langsung turu apa piye? Alah paling arep turu di WA ni korporat engko. Aja dibales sih lho, pi nek di WA korporat. Oke, siap ngono. Ora dicuekin nek ben kono mau mikir ki parane nek mae to rumah. Topike piye topike piye? Wis to nek balasan oke Mas, siap. Ngono wis bingung deh, oke. Iki wis bingung golek topik engko. Jadi aku sesuk yo sepedaan karo Putri. Insyaallah nek ra isuk yo sore, soalnya isuk bayane nek ra tangi. Jam piro to nek isuk iki budale? Setengah 6. Setengah 6. Gak dadi. Dadi. Tenan. Gak ngarah. Jam 6. Mulai jam piro? Tergantung rupanya. Yo jangan to. Aja panas-panas, poso soalnya bos. Ya, jadi setengah 6. Setengah 6. Paling setengah 6 kan. Setengah 6 kan ini. Yo. Nanti mesti ireng nek mangan mesti. Heeh. Yo wes iku mau lur. Iki pulang, Bro. Aku lur pulang. Aku nongkrong karo Cacah. Heeh. Nek langsung pulang. Heeh, mantap. Coba aku gantung, Pak. Terima kasih. Iya. Besok mau tak ngabari ya. Kasih ya Mas Koret. Widi. Iki. Apa? Iki malah turu iku aku. Nganu, apa jenenge? King Bully. King Bully. King Bully de. Lur ki aku arep nganu marani Cacah nyangkruk. Oke. Okay. Tanya dong Imran Koramil. Iya. Yeah. I. Aduh, juga dong. Asik. Jangan
Yo wes lur, terima kasih sudah menonton vlogku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.